25.000 Bu. Ya sekarang kan lagi ini Bu, lagi naik semua. Naik lagi PKM ya. Saya dari jauh Pak. Lari ya. Yang pertama. Ini aku mencoba berdiri dan melangkah lagi. Bila esok sinar mentari pagi kan bersinar hari ini. Di hari ini aku mencoba berdiri dan melangkah lagi. Bila esok sinar mentari pagi kan bersinar lagi, aku kan menuju cita-cita yang pasti. Yang pasti. Bersama
duwe bayangan besok wis kaya omah-omahan. Aku mau takon sarungan, kowe belanja dasteran. nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisan. Aku kiri kowe kanan, wis beda dalan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen kaya omah-omahan. Coba sarungan, kowe beda dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisan. Aku kiri kowe kanan dalan. Aku kiri kowe kanan, wis beda dalan.
DJ.